Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang lare-lare. Kados pundi kabaripun? Mugi-mugi sae nggih. Balik maneh ing pasinaon basa Jawa. Dina iki awake dhewe bakal sinau babagan wacan deskripsi bab kabudayan. Ayo padha nguri-nguri basa lan budaya Jawa. Nanging saderenge Bu Dewi badhe ngrembak babagan pitakonan wacan grebeg sekaten garapan Minggu Kepengker. Wangsulan pitakonan wacan grebeg sekaten. 1. Apa irah-irahan wacan mau? Wangsulan irah-irahane ya iku grebeg sekaten. 2. Kapan dianakake grebeg sekaten? Wangsulan grebeg sekaten dianakake saben 12 Rabiul Awal. 3. Grebeg sekaten dianakake kanggo ngregengake apa? Wangsulan grebeg sekaten dianakake kanggo ngregengake dina kelairane Nabi Muhammad SAW. Nomor 4. Apa wae sing didol ing pasar malam nalika grebeg sekaten? Wangsulan dolanan, sandangan, panganan sing didol ing pasar malam. 5. Gamelan apa sing melu ngregengake grebeg sekaten? Wangsulan gamelan Kiai Guntur Sari lan Guntur Madu sing melu ngregengake grebeg sekaten. Apa iku teks deskripsi? Teks deskripsi ya iku paragraf sing nggambarake samubarang objek, panggonan utawa kedadian tinemtu kang ditulis kanthi gamblang supaya wong kang maca kaya dene nonton lan ngrasakake apa kang katulis. 6 kaca 3. Apa ciri-ciri teks deskripsi? Ciri-ciri teks deskripsi ya iku 1. Nggambarake utawa mratelakake samubarang. 2. Panggambaran mau kanthi gamblang lan migunakake panca indriya. 3. Wong kang maca kaya-kaya melu ngalami dhewe. 4. Mratelakake ciri-ciri objek kayata werna, ukuran, bentuk, lan kahanan samubarang objek kanthi rinci. Murid-murid, Bu Dewi badhe maosaken teks ingkang wonten buku remen basa Jawi kelas 6 kaca 3 ingkang irah-irahanipun Syawalan ing Kaliwungu. Ananging teksipun sampun Bu Dewi owahi wonten basa krama nggih. Sawalan ing Kaliwungu. Warga ing Kaliwungu Kendal tesih ngakeni tradisi Islam Jawi ingkang dipun asmani Syawalan. Tradisi Syawalan inggih menika mengeti sedanipun para ulama Islam ingkang sampun seda nalika zaman semanten. Tradisi menika dipun wontenaken saben bibar tanggal 8 Syawal utawi seminggu sesampunipun riyadi Idul Fitri. Syawalan ugi dipun wontenaken kangge mujudaken raos syukur masyarakat ingkang sampun ngrampungaken ibadah poso Ramadan. Raos syukur wau dipun wujudaken kanthi kagiyatan ingkang wonten gandeng cenengipun kalian kagiyatan keagamian kangge mengeti para tokoh agami. Nalika Syawalan dipun wiwiti, kagiyatan bakunipun inggih menika ziarah ing makam Sunan Katong kalian dipun lajengaken ing makam Kiai Guru utawi Kiai Asy'ari. Nanging saiki ziarah ugi dipun tindakaken ing makam Pangeran Mandurejo, Pangeran Pakuwojo, Kiai Mustafa, Kiai Ru'yat lan Kiai Musyafa. Sunan Katong inggih menika satunggaling tokoh panutan ingkang nyebaraken agami Islam ing Kendal kalian kiwa tengenipun. Boten namung Sunan Katong, tesih wonten tokoh sanesipun ingkang nyebaraken Islam ing Kendal. Kadosta Wali Joko, Wali Hadi, kalian Wali Gembyang. Amargi kathah labuh labetipun tumrap masyarakat Kendal, mila sesampunipun Sunan Katong seda masyarakat tesih ngurmati kanthi ziarah.
kanthi ziarah ing makamipun. Panggenan ingkang kangge sawalan jembar sanget. Panggenan menika dipunwiwiti saking wetan ing alun-alun Masjid Agung Kaliwungu ngantos kilen ing lapangan Brimob. Saking ler margi ageng ngantos dugi papan panggenan makam Sunan Katong kaliyan Kiai Guru. Ing kabeh panggenan wau wonten maneka werni hiburan kaliyan tiang-tiang ingkang sami sadean kados pasar malam. Mila menika tiang-tiang boten namung ziarah, namung ugi saged mlampah-mlampah ing sakiwa tengenipun papan panggenan sawalan. Garapan pitakonan-pitakonan kang cumawis ing buku remen basa Jawi kaca 4 nganti 6. Cekap semanten saking Bu Dewi, matur nuwun.